Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu ar-rabi'ata asyarata. Utai makalah kang kaping 14 iku an Abdullah al-Antoki sangka Abdullah al-Antoki rahimahullah qala dawa sapa Abdullah. Dawe khamsun hunna min dawail qalbi. Khamsun utai barang lima hunna iku utawi khamsun. Khamsun hunna min dawail qalbi. Khamsun utawi iki ana barang lima hunna kang utai khamsun min dawail qalbi iku saking obate ati utawa tambane ati. Inda qaswatihi nalikane atose qalb. Wa hadil khamsatu utawi ikilah barang lima makhudatun den alap dijupuk min kalami Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas saking dawuhe As-Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas. Kama kaya dene perkara dzakara kang nyebut ing Mas sapa An-Nawawi Manawi fi Tibyan ing dalam kitab Tibyan. Wa zada lan nambahi sapa ba'dun sebagian ulama hadil khamsati ing atase ikhlah lima nambahi asya ing pira-pira perkara katsiratan ingkang akeh. Lakin ba'duha tetapi ini sebagiane khamsah utawa ziyadatu ba'dihim iku yadkhulu manjing apa ziyadatu ba'dihim manjing fiha ing dalam khamsah. Maksudnya sebagian ulama mengatakan tidak hanya lima, tapi yang tidak lima itu semakna dengan lima yang sudah disebut ulama ini. Siji termasuk hati-hati mujalasatus sholihin, yaiku ngancani lungguh wong soleh-soleh kabeh. Ail khairi tegese ngancani lungguh wong soleh-soleh. Maknane huduru majalisil wa'dzi tegese nekani majlis-majlis nasihat wa akhbari sholihin lan cerita-ceritane wong soleh-soleh. Terus lungguh be wong soleh maksudnya lungguh pas ngaji, ini ku huduru majalisil wa'dzi nekani majelis-majelis ngaji. Wa yadkhulu lan manjing fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono mujalasati sholihin apa asumtu meneng. Wal uzlatu lan uzlah memisahkan diri anil khaidin. Sangking wong sing slurup. Slurup ku maknane tenanan fil batini ing dalam barang batin. Jadi ngancani wong soleh menghindari ngancani wong sing ora jelas-jelas. Wa qiraatul Qur'an lan obat ati nomor loro maca Qur'an. Oleh maca bitadabburi klan diangen-angen fil makna ing dalam maknane. Wa ikhla'ul batini lan ngosongno weteng. Ngosongno bita'atil qalili kelawan mu njupuk sing sithik minal halali sangking barang halal. Jadi senajan to halal mangane sak cukupe sak kadare fa inna aklal halali. Mongko sak temene mangan barang halal iku ra'sul kulli iku dadi pokok sangka sekabehane ibadah. Li annahu li anna aklal halal karena mangan barang halal yunawwiru iku iso madangi apa aklul halal madangi alqalba ing ati. Nak ati iku wis padhang fatan jali mongko dadi pertelo. To fatan jalia mongko dadi pertelo apa miratul basirati apa kacamata hati. Miratul basirati. Nah kiye kuno maknane kaca brenggolone ati, kaca ngilon yo. Nak pakanan halal, maka hati kamu ibarat kaca yang terang, iso nopo ngutip utawa iso nerawangi gambar-gambar sing ning sekelilingem. Dadi padang minas sodai, terbebas minas sodai saking gereng utawa saking rek. Iku maknane gereng napa jenenge. Pokoke kaca dadi burem. Al muwarrisi kang nyebabno lil qaswati maring atose ati. Wa fil hadis lan iku tetep dalam hadis al marfu'i kang den angkat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam utawa ana dawuh salasu khisalin turisul qaswah. Salasu khisalin te ana telung tingkah iku turisu iku iso nyebabno apa salasu khisalin al qaswata ing atose ati atos fil qalbi ing dalam ati. Siji hubbu ta'ami seneng mangan. Wa hubbun naumi lan seneng turu. Wa hubbur roha seneng istirahat. Iki kowe mlebu kabeh iki seneng mangan. Seneng mangan, seneng turu, seneng santai. Bar mangan rokok. Engko wareg turu, wis mlebu kabeh. Iku mari ati apa? Atos. Maksudnya wis atos tambah atos ora kok sangka atos dadi atos. Untung ijek ngaji, mujalatus solihin oh. Cek ngumpul yang soleh-soleh. Pokoknya utang jasa be aku, nanti jaya utang jasa be aku mergo ngaji. Wa qiyamul laili lan obate ati iku jumeneng ning bengi. Salatun nafilati tegese salat sunat. Salat sunat ba'dal istiqodhoti sakwise melek minan naumi sanging turu. Maksudnya aja kok melek bengi mergo lali rong Isya. Dadi pancen melek bengi perkara salat tahajud, ora kok 3:30 ngilir urung apa? Isya, ndablek jenenge. Mosok 3:30 urung napa? Isya. Wa tadarru lan DP-DP ne Pangeran inda sobahi nalikane meh esuk, ai inda qurbi tegese meh marki esuk. Ai tadarruul baki tegese DP-DP ne wong sing nangis, nangis-nangis tenan fi awakhiril laili ing dalam wektu bengi sing akhir. Li annahu li anna akhiral laili ku waktu tajalliyati, ku wektu muncule tajalline Pangeran, wektu tajalli, wektu muncule rahmat-rahmati Allah wa nuzulur rahmati lan turune pira-pira rahmat. Wa zada lan nambahi sapa ba'dum sebagian ulama, termasuk hati-hati sebagian ulama nambahi kasrotal istighfari ing ngekeh-ngekehno njaluk sepuro wa dzikral mauti lan eling mati wa ziyaratal kuburi lan akeh ziarah kubur. Terus sebagian ulama nambahi istighfar sing akeh, eling mati, ziarah kubur. Mesti delok kuburan iki lho. Mesti nak delok kuburan ya delok kuburan, nah, nak ziarah Wali Songo delok kuburan ping 9, ning dalan delok wong wedok ping ribuan. Iku ya engko Pangeran dhewe sing ngitung piye iku totalane piye. Sing ziarah ya apik, layabane iku sing nak ziarah kubur sekali-kali merem ning bis nganti ketemu Wali Songo. Liyane iku wis merem. Mergo ndelok patok mau setengah jam, ndelok wong wedok Cirebon nganti Surabaya. Pirang jam? Akeh di kira-kira kowe. Gak, kowe ora bakas kiai liya, kowe lho kowe. Akeh ndi? Gak jujur ya. Ya soalnya hitung dhewe, engko Pangeran pirsa. Muga disepuro, ora disepuro ya keben-ben, pancen salah kok disepuro. Nak ziarah ya apik, jelalatane wis ora apik. Wa zada ba'duhum kasratal istighfar wa dzikral mauti wa ziyaratal kubur lan ziarah kubur. Oleh ziarah mu'tabiran hale wong sing ngalap teladan bihali sukaniha kelawan penduduke wong-wong sing manggon kuburan. Lha iki aku sing ra setuju, sebagian ulama nambahi wa musyahadata man lan nyekseni wong finnazi ing dalam klerek-klerek. Wah, iku jenis. Dadi oh nak Mustafa klerek-klerek delok kene ya iku ibadah apa? Apa? Ibadah. Dadi nek ana wong nazak kon delok, oh nah niku ora cocok kula niku sakit napa? Sakit nazak ku ya lara napa? Didelok. Nah niku ora cocok kula, fatwa-fatwa anu ora cocok. Yes. Oh, sok wong nazak anjen yo lara tenan. Niku nak didelok malah lara meneh, malah dadi ora usah niku. Mau tambahane ulama. Tapi mboten cocok kula. Mesti sanut sing mau sing ora usah tambahan. Jadi cukup apa? Napa mujalasatus sholihin, qiraatul Quran, ikhlaul batin, qiyamul lail wa tadarru napa indas sobah. Wal maqala al khamisata asyar. Tadi mun makalah normal ya niki sing wal maqala al khamisata asyar, makalah sing ke-15. An jumhuril ulama saking mayoritas ulama. Nah niki tenanan niku. Iku ngene, ana dawuh annal fikrata ala khamsati aujuhin. Annal fikrata sak temene mikir iku ala khamsati aujuhin ing atase lima pira-pira cara. Jadi mikir iku ada lima cara atau lima model. Qala dawuh sapa Aliun karramallahu wajhah, la ibadata katafakkuri, la ibadata ora ana ibadah iku mujud, mesti ora ana ibadah sing nilaine iku katafakkuri kaya dene mikir. Wa qala ba'dul arifin utai lan dawuh sapa ba'dul arifin sebagian wong sing ahli makrifat, dawuh al fikratu utai mikir sirajul qalbi iku dadi lampune ati. Fa idza dhahabat mongko nalikane ilang apa fikrah fala idho'ata mongko ora ana padhang mujud lahu kedue qalb. Wa fil khabar an iku tetep dalam hadis dene dawuh tafakkuru saatin utai mikir mung sak mongso. Nah, ki saiki maknani sak jam, mboten nan ora, maksud sak kok sak jam, dhisik ora ono jam, tafakkuru saatin utai mikir sak napa? Mongso. Aneh-aneh ki saiki khairun wa apik min ibadati sittina sanatan timbang ibadah pinten? 60 tahun. Mungkin kalau warai carane mikir, jadi mikir sesaat iku luwih apik tinimbang ibadah pinten? 60 tahun. Sesaat itu tidak harus sampai 1 jam, 1 menit, 1,5 menit. Qala Syekh Al-Hafani. Ay tafakkuru tegese uti tafakkur fi masnu'atillahi ta'ala ing dalam barang-barang sing digawe Allah Ta'ala. Wa fi sakaratil mauti, dalam sekarat mati, wa adzabil qabri, lan siksa kubur. Wa ahwalil kiamat, lan prahara dina kiamat. Iku khairun, luwih apik. Min kasirin, tinimbang barang akeh, minal ibadati, saking ibadah. Lima, krono perkara, yatarattabu, kang dadi kasusun apa ma ala dzalikal fikri, ngatasé mengkono-mengkono pemikiran, minal khairi, saking kaapian. Terus ngeten kula terangno nggih. Dadi kula parek Pangeran sedanten, ulama parek Pangeran niku nomor 1 barokah mikir. Nak ulama ibadah biasa, kalah mbek sampean. Sampean tambah utangnya akeh, ibadah jos tenan. Soale kalah nak mbek ibadah sampean. Jadi mikir itu gini nggih. Kan di Quran itu banyak sesuatu yang menjadikan kita ini benar-benar tambah iman. Misalnya Allah cerita wong kafir atau wong rojo-rojo kafir. Dawuhe Pangeran, kalau kamu kumo luhur bisa mengendalikan kehidupan. Kita balik malih. Kalau kalian kumo luhur bisa mengendalikan apa? Kehidupan. Pangeran dawuh secara ekstrim, falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum shodiqin. Kalau kamu betul bisa mengendalikan kehidupan, mbok yo Fir'aun, Namrud, presiden, penguasa, orang kaya, pas nyawa ape metu kok nyekeli. Mletemu ngono jare ngendalikan kehidupan, nyawamu pe mati ya merusut ngono ae. Nek mestine kowe kondang tarik apa? Kembali tarji'unaha in kuntum shodiqin. Akhirnya terus kita mikir betapa kita ini lemah. Mengendalikan sesuatu yang paling kita inginkan, yaitu nyawa saja, tidak bisa. Mengendalikan cinta istri kamu, kamu tidak bisa. Mengendalikan maslahat untuk kamu, kamu tidak bisa. Kadang punya pilihan jadi bangkrutmu. Punya pilihan jadi mandorotmu. Punya keinginan jadi kecelakaanmu. Kan banyak ya, misalnya anak-anak ingin dibelikan sepeda motor jadi kecelakaan nih. Kowe jadi sugih, jadi kepleset, terus macam-macam lah. Lha iku Quran nak nggo jelek manusa seperti falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum shodiqin. Mbok ya kalau kamu tidak mau ketemu saya, kata Allah, dan kamu penguasa, ya sudah, nyawa ketika mau keluar kamu tarik kembali. Nah, itu kan kelihatan betapa lemahnya manusia. Lah nak delok dijayane Pangeran nggih wau, delok apa-apa yang diciptakan Allah. Nggih kula bolak-balik nyontokno, wis paling ekstrim memang Allah nggawe nyamuk. Nyamuk iku wis cilik, cek di organ tubuh. Organ tubuh di urat. Terus urate iku sepiro cilik. Dadi nyamuk tok wis cilik, ijek duwe organ tubuh duwe urat. Lah urate iku cek di kuman. Terus Pangeran oleh gawe kuman niku piye carane? Oh, itu kan mau tidak mau wis yakin tenan Allah ala kulli syai'in qadir. Wah, itu kan daripada sing ibadah ratusan tahun mau kepinginnya mlebu swarga, wah, itu ora mutu tenan. Karena dia sebetulnya digerakkan oleh egoisnya. Mulane wong jenis ini nak jadi wali tak lorot tenan. Oh, tak protes tenan. Coba untungnya bagi Islam apa coba? Kowe ibadah ratusan tahun, mau kepengen mlebu swarga. Itu kan untungnya Islam itu apa coba? Kalau betul kamu masuk surga pun Islam tidak untung kan? Karena orientasi kamu hanya nuruti swarga. Artinya pas ke ibadah sebetulnya di hati kamu, "Gusti, kula teng donya wis melarat, bojo kula elek. Ra kelonane ra enak kan ngono. Mulane kula nang mlebu swarga ben widadari piro? 70." Itu kan utekem kan ngono tok. Bandingno ulama. Piye supaya ngaji ku gampang, murah. Diakses secara gampang. Ben wong nyebut Pangeran secara benar, mergo diwarai carane eling Pangeran koyok sesuatu yang diriwayatkan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. So, akhirnya ulama maca Ihya, maca Hikam, maca Bukhari. Terus orang cara ingat Allah seperti panduannya Rasulullah. Orang sholat kayak panduannya Rasulullah. Orang puasa kayak apa ulama? Wis ngono ulama ora mikir swarga neraka, ora dipikir. Lah bangkune kok ulama iki kalah wali mbek sing ibadah 100 tahun. Udah kelasnya. Jadi per detik dari ulama itu lebih baik dibanding ibadahnya orang ini berapa, 60 tahun. Ya kalau satu hari berapa detik? Ini cuma macam-macam be ulama. Contoh saya kiai ini anan Mustafa susah. Ini susah, tapi ya gak apa-apa musus. Kulo nganti saya kira di WA, jebule Mustafa di WA getun kulo. Pasti kulo sufi ku ape anut Mustafa, jebule saiki dekne di WA, wah nyoro ya. Ya wis, kapan nama tak duwe Mus ben. Aduh, matekno wong. Iki من أشراط الساعة, no? Alamat ya apa? Apa? Naruhan beling, raine beling pantes duwe. Jadi ben ngono, ben. Pangeran yo ora kalong rahmate, mesti tenang ae, gak apa-apa, gak apa-apa sing. Engko tak laporno, mboten napa-napa Gusti niku. Sugih nggih mboten, kiai nggih mboten, wis pokoke. Kiai cilik uloro. Tetep kudu jaga penampilan, rezeki rapati akeh. Lara-larane kiai, kiai cilik. Tetep kudu soleh, rezeki rapati lancar. Suara. Dadi kiai gede wae enak, rezekine akeh. Tapi ning donya mbok akhirat sing bejo wali-wali ini. Kula nu eling dawuhe bapak. Termasuk dari bapak paling saya kenang tuh begini. Kula eling betul. Hak ojo geman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Mboten wali bahasa Arab. Paling dadi wali, terkenal wali paling wong sowan, salam templek, ngekeki dhuwit, terus wis. Untungnya opo Islam? Tapi nek dadi ahli fikih, wong belajar carane sholat, carane zakat, carane haji, syarat rukunnya, itu sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan ya sudah sowan, nyalami template, buka toko salam template, terus sowan, sudah kita. Dan kayak ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia senang saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan nih. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat, kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu, dihormati tidak dihormati, kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Cuma biasanya ulama seperti ini kan rapati keramat. Sing iki cara dohir keramat. Pengaruhnya gede iki, sing gede sing pidol iki sing. Nah, itu kalau dia wali betul indallah pasti risi. Karena dia mendapat sesuatu yang enggak menguntungkan Islam, pasti risi kalau dia wali betul. Tapi kalau dia enggak wali betul ya gak risi, dinikmati ya. Tapi kalau wali betul pasti risi. Saya beberapa kali ketemu orang yang diperlakukan seperti itu, tapi dia wali betul, lu nangis tenan. Nangis, akhirnya uangnya dikasihkan ahli fikih yang mulang fikih, dikasihkan kiai sing bina umat. Dia sendiri sowan di depan ulama fikih, nyucup untuk menunjukkan bahwa dia hormat sama orang sing derek ngidmai Islam. Tapi kalau ini enggak jenis wali betul, malah aku mau luhur, tamune akeh aku, pengaruh akeh aku, apa-apaan. Bagaimana calonan presiden ya bagian kan kejugeman wani ulama ya, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini, tawaf itu tujuh kali putaran, جاعلا البيت عن يساره, posisi Ka'bah harus samping apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak, nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat, jangan-jangan kamu nginjek apa أساس الكعبة, apa itu pondasi Ka'bah, sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i. Caranya lari tujuh kali, dimulai dari Sofa ke Marwah terhitung satu, Marwah ke Sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dongane mandi, orang sowan pindah di DPR, ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok. Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak? Woi, tak lawan tenan. Indonesia ini kudu akeh orang ajar, itu bahaya betul bagi kelangsungan. Nak wali betul pasti risi, kalau wali betul pasti risi. Hanya risi, terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah, keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Mbah Hamid Pasuruan. Bukan karena mbah saya emang misanan sama mbah saya, tapi memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Sidogiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar Mabadi, ngajar Ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, "Aku dianggap wali paling wong sowan gawa gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan." Berarti. Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami template wong ora gratisan. Kok kowe salam template kan kurang ajar. Salam template ini 1 juta 2 juta. Nek menurut syafaat Gus Bam swarga 1 juta jaluk swarga. Mana aneh. Aslinya medit tuh 1 juta kok gue bayar apa? Tapi ya, lumayan seneng kiai ngono, tapi ya sudah. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami template, cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu harus harus ngomong hukumnya Pangeran. Mulane kula niku sampai ulama, terutama kiai fikih sing ikhlas, tapi niku seneng karena coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik loh di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai carane ibadah, kiai diwarai meskipun bodoh lah. Wong-wong sing haji ku ana sing, nyuwun sewu, tuwis pun ditelepon ngono. Ana dering apa HP, goleki HP deh, terus diangkat soli disaine. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP ini ana dering, bila perlu mau dijupuk dipateni. Wong kono soli jare. Wong Jawa ngerti nak salat omong ku batal. Terus hebatnya wong Jawa, nak sholat itu bener kabeh terkibe. Ora paham kok bener, saking nurute mbek kiai. Ora roh nek mubtada ta khobar, tapi macane bener. Ayo jajal macamu sing ra iso nahwu. ربنا لك الحمد ملء السماوات ya rofa وملء الأرض وملء ما شئت من شيء. Tak wanani yo. اللهم لك iku tetep kagungane panjenengan الحمد te puji. Kan normal الحمد rofa mergo mubtada muakhir. Sifate الحمد ملء السماوات kang ngebaki pira-pira langit. Ya ملء rofa karena sifatnya الحمد, السماوات jar karena mudhof ilaih. Terus وملء الأرض rofa karena ataf, وملء الأرض أرض jar karena mudhof ilaih. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing anan ya bener, pokoknya bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika orang Indonesia sholat, wong Arab kagum. Ini tidak orang Arab kok fusha. Ini masya Allah fasih. Mereka rofa nasobe bener. Padahal mulai cilik nak salah diduduk guru nih. Nak ngaji ini musola nggak salah Indonesia diduduk apa? Jajal lah kowe. ربنا لك الحمد ملء السم. Goblok ملء kok. Mesti gue gar gurune kayak gurune dhewe ya ora ora nahwune. Lah kok gurune ku ya ora iso, tapi anut gurune, gurune anut gurune. Maka pernah jadi guyonan itu rahasia umum itu. Ada seorang wartawan pas ngeliput di Gaza, di Golan itu, di apa, ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina tidak bisa. Saya bisanya bahasa Inggris. Walah. Buareng sholat, sing wong Jawa iki ngimami. الله أكبر ya. Allahune rofa mung dadi mubtada. الله أكبر terus كبيرا والحمد كبيرا ya bener nasab mung dadi maf'ul mutlak. Bener kabeh. رب اغفر لي وارحمني واجبرني. Dicucuk. Masya Allah أنت فصيح fasih. Maksud itu bahasa Arab itu fasih. Jare sing wartawan pancen mulai cilik apalan apa. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab, susunan begitu tuh luar biasa. Wong Jawa kan puwe dhewe. السلام عليك أيها النبي ya bener. السلام rofa mergo mubtada, عليك majrure على, ك iku mabni. أيها النبي munada mufrad, أيها النبي rofa ورحمة الله وبركاته. Fasih. Idhofah mesti jar. Jajal misalnya kowe zaman kecil salah ورحمة الله. Goblok ورحمة الله kan ngono. Wah, akhirnya wapal tenan. Ya ora roh nak mudhof ilaih jar, gurune ya ora roh. Masya Allah bodoh kok barokah ngono iku saking. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar tertib, wong Arab nganti guri bener kabeh. Ora iso nek wong Indonesia ora iso. Arab semua wis ora salat dari angkat telepon jadi soli jadi piye karep Allah karim sematan wong. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam loh, bayangno apa? Salate, tawafe, karena tadi manasik nang menti pirang bulan manasik kaji Indonesia. Ono 6 bulan. Setahun ya. Iku wong paling goblok wis pinter. Iku kok Kemenag ono, kok KBIH ono, kok kiai kultural yo. Suarane ngantemi setan ya dilatih. Lu nak ngantem ngene, Cung, yo kudu kena almarma. Iku ning kono iku ana tugu kudu kena iku. Watune jumlahe sakmene. Jelas detail. Terus diwujudno tenan jam 2.30, dipraktekno tenan. Ngantem pertama nih jam 2.30 wis bener kabeh. Nah, sampean arep kaji dunia, nyuwun sewu, sandal diantemno, jam diantemno. Kayak Indonesia jelas, syarat yang dilempar syarat kesekian كون المرمي حجرا, yang dilemparkan berupa. Batu. Maka tidak boleh pakai sandal, apalagi pakai dolar diulang. Nah, setan diantem dolar, wah, senengan ya. Itu jelas nih Taqrib, yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi. وأي حجر كذا وكذا sah. Melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Musdalifah. Itu diterangkan detail. Dan itu terus sampai setahun, ora pinter we. Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Dadi yaiku donga nak ra apal wis dikalungno. Ora kaku ati piye malaikat. Jadi setan nggodho muga-muga lali, jebule nggo cadangan. Oh, pokoknya pusing ngadepi kaji Indonesia setan. Jadi dilalekno jebule nggo apa? Cadangan. Dikalungno bisa. Jadi serangan rasa salah. Lho, kalau bolak-balik haji, tawaf, jari ketua apa? Regune, iku tawaf wis ping 7. Jari ibu-ibu ning gurine niku jari lagi ping 6, bantah-bantahan. Bantah-bantahan. Sing wong akeh ora mikir cek 6 cek 7, wis pokoke akhirnya rombongan ini mamang kabeh. Nah, cara fikih kan ngambil al aqal, 7 mbek 6 kon milih 6. Ketua rombongane mau kalah. Lho Bu, kok sampean ora percaya kula? Lho, bukaan bareng dibuka napa? Doa putaran ketujuh. Dadi doa putaran pertama diwaca. Engko tawaf kedua doa putaran. Dadi aku gak ngarah lali, Bu. Iki putarane ono. Dadi lempirane iku batinku aku sing wong alim ora donga serep 7. Iku ning kitab ora ono, yakin ora ono. Terus tak takoki, "Pak, iku ono kitabe ora, Gus? Butuhe iku ben ra lali," jere. Lah, sing bantah yo pinter, cah wedok iku. Ibu-ibu. Ora iso, Pak. Aku ndek karet 7. Iki sing pindah lagi 6. Wah, matekno wong. Dadi karet versus doa. Wah, matekno wong. Liyane ditakoki, "Duka, Mbak, wae kula melok." E. Akhirnya kula takoki, aku asline ya ora mutawif ya ora pembina. Tapi nak wong alim kan ketara, ning ndi wong alim tetep ketara, tetep. Akhirnya mulai takon, "Mun Pak Mbak, wae terserah jenengan." Ya anut aku ya anut fikih, kon milih al aqal apa? 6 apa 7 ya milih 6. Tapi ojo arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya oke, baleni pisan gas. Atine setan iku gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5, tapi 7 mbek 4. Pengkaretannya pasti tidak. Akhirnya sing mutawife tak mau ngene iki, Fat. Pak, paling oleh buka rong lempir langsung pisan. Iya gitu, Gus. Lempire kan bukaane sitok-sitok kan iso wae apa? Langsung loro. Semenjak iku dekne nak ngono iku ya Gus, bahaya lempiran. Bahaya nak misalnya kowe kesusu buka terus untuk telu be. Misalnya kelet apa? Kelet kan, tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran. Pembalang jumroh yang ngono, watu wis dihitung ke hotel, nak jumlahe 7. Dadi lalillah wis tetep 7, wong pancen dipersiapno tenan. Watu 7 seri pertama digowo. Seri kedua digowo. Wong liya iku ora, balang cek ngitungi watu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat. Lah, hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo. Wong Indonesia iku tak darani salate rasa tenang ae kan gak bayar. Tapi nak darani kajine rasa, wah. Ngamuk mesti. Larang kok gak sah lho dadi. Mulane medhit ya ana barokah ya mergo eman nak ras sah kan bayar. Ayo, wong Indonesia barani salate rasa tenang ae. Ana manasik salat. Mergo rasa gak bayar, rasa wis. Malah Indonesia ku lucu, kaji bener nak sholat do salah. Perkara ora tau do ngajari sholat, wong ngrasa ra apa-apa ora bayar wae. Tapi nak haji bayar. Mulane apa sholat itu perlu bayar, ben rondo ono perhatian. Ya, dadi ngarepe Ka'bah utawa debat pisan niku. Gak iso, Pak. Karetku iku ditutono tangane. Ning kene 7, ning kene kosong. Lah, sing pindah lagi 6. Kan kurang sitok. Dadi dekne keyakinane 6. Sing mutawif ditutono doa putaran ketujuh. Lho Gus, dongaku wis tok kene jare. Khilaf kan tuh. Akhirnya jamaah kan yo mikir, wah. Akhirnya ya, dan mutawif itu kan karena seringnya, mungkin kan dia kan tiap tahun haji, profesi kan, potensi sembrono kan lebih tinggi. Wong gaji podo kan ngono wae. Jadi cara aku meyakinkan ibu-ibu imam. Yo dijiwai. Tapi nak mutawif kan keseringan. Wong tau ana mutawif tak takoki, tapi ki razia, tapi tak omongno. Tak omong ngene. "Pak, kowe udah kaji tenan?" Jawabnya lucu. "Gak, Gus, gak kaji, sebuah ritual." Tak takoki, "Kenapa ora kaji?" "Ku kesel lho, Gus, nak niat kaji." Karena kalau dia niat kaji, itu kan kena aturan hukum haji. Nak sempakan gak sah, kena sabun ra oleh, kena minyak. Mutawif yang sudah bertahun-tahun jadi mutawif, ternyata gak niat kaji. Jadi penampilannya kaji, tapi dia ada niat kaji. Tapi ya, kadang kalau adus kesel sabu dan tapi kira rahasia, tapi tak omong. Tapi tidak semuanya, tapi banyak tak tanya jawabnya gitu. Oh, capek loh. Karena kalau dia ikut niat haji itu kan kena aturan haji. Aturan haji berat lah. Kesel adus sabunan gak oleh. Banyak lah yang terus. Artinya ini potensi dia ceroboh itu tinggi sekali, wong kelakuannya ngono, maksudnya iki angel teman terang-terang. Jadi karet versus halaman. Iku ya mau orang Indonesia tok seperti itu, saking hati-hatinya. Akhirnya ya mau, aku nak mbok takoki ya milih fikih, cara fikih ya nak mamang 7 mbek 6 ya. Karena yang lain gak debat, yang lain gak duwe ingatan. Ngono sing nganggo Ka'bah nangis, ya Allah, nus aku ora roh ping 6 7 iku. Mau menang kalah nangis, ro Ka'bah nangis, malah repot menang ngajak wong iki wis. Mau nangis utange, bawa didosane ya ora roh. Tapi betapa orang Indonesia semuanya tertata. Saya ulang lagi, semuanya tertata. Loh, saya itu sampai bosen ngomong takok haji karena saking, tapi ya seneng, kalau tetap seneng karena itu ilmu. Karena terus gitu. Hampir gak ada kesalahan dilakukan haji apa Indonesia. Karena detail. Lo coba ya, ketika wukuf di Arafah itu orang Indonesia kan tanggal 8 sudah bergerak ke Arafah. Itu mesti cabut dari Arafah itu setelah maghrib. Karena memang kesunatan الجمع بين الليل والنهار, roh rasane rino ning Arafah, roh rasane bengi ning Arafah. Itu kalau masuk Musdalifah itu rata-rata ya bener-bener معظم الليل, ngelangkai jam 12 malam. Jadi semua aturan di fikih termasuk kesunatan itu dilakukan semua oleh orang apa? Indonesia. Wah, luar biasa. Karena tadi manasik kok Kemenag ono, kok KBIH ono, kok kiai tanggane ono. Kadang di ponakan mondok marai, di keluarga iso ngaji marai. Itu sangune iku masya Allah tenan. Sampai wasiat sing ora penting-penting kok makani manuk doro yo dilakukan. Saking wis masya Allah tenan. Sedekah ambek tukang sapu ambek dilakoni kuwabe. Ora ono kaji lomo kok Indonesia, mergo wis diwarai. Sedekah ambek tukang sapu iso wae ku Nabi Khidir. Wah kan pokoknya macam-macam. Akhirnya anggere ono wong aneh-aneh, jangan-jangan ini Nabi Khidir. Waduh, Nabi Khidir dikai real lebih. Iya, gue Indonesia tok. Wae jos wae napa? Jadi masya Allah tenan Indonesia. Nah, itu lagi-lagi barokahnya kiai. Kiai itu ingin sekali bagaimana haji itu sah. Terus mereka mikir carane ngulang umat. Lah, mikir ngene iki sing luwih apik timbang ibadah 60 tahun kowe mau iktikaf nang masjid, nang ibadah mlebu swarga, ndres mlebu swarga. Sementara kelangsungan agama gak kamu pikir. Sono sing wakaf tanah, nak wakaf tanah nyilihi tanah. Ning kono digawe Ka'bah tenan, Ka'bah Ka'bah digawe tenan. Sak multazame, sak apa diwarai detail. Wis koyo latihan militer tenan, detail, ono Ka'bah fisik dilatih. Hijir Ismail diterangno, "Bu, ampun brosot mriki nggih. Karena nak brosot mriki niki jenenge mboten tawaf ning Ka'bah, tapi mblusuk jero Ka'bah. Mergo Hijir Ismail iku من البيت. Jenengan kedah liwat luar Hijir Ismail." Wah, itu nggak ada yang salah. Lagi-lagi orang Indonesia nggak ada yang salah. Detail, sedetail-detailnya. Wes mutawife nerangno, Kemenag nerangno, kiai tanggane nerangno. Wes ngono diomongi. "Eman, Bu, ya wis bayar larang gak sah." Lha iku sing paling mandi terakhir. Sing paling mandi terakhir iku. Wis bayar larang. Tapi nek nerangno salat tenanan gak mandi, perkarane gak bayar. Gak sah, tenang ae, wong salat ae. Ora bayar, sembrono ya. Ya, eling-eling. Jadi maknanya mikir nggak ada orang sebaik ulama. Mulane dawuhe Imam Syafi'i, kalau ulama tidak wali, maka di dunia ini nggak ada wali. Mulane pepatah wong dhisik, nak ulama mesti wali, nak wali ra mesti. Karena wali itu, wali Indonesia terutama ya, bahasa Indonesia. Apa ya kegiatannya ngono-ngono tok. Kecuali wali dalam bahasa kitab-kitab, memang misalnya Syekh Abdul Qadir Jilani, Imam Ghazali itu kan wali dalam bahasa kitab kan otomatis orang alim. Kalau dalam bahasa Nah, wali di Indonesia kan gak, kadang rambutnya gondrong, terus atau wadus, terus ono maklar umate darani salat ini Mekah ngono iso dadi wali. Wah, Ruhin ini dakok pinggir segoro. Terus klunak-klunuk jupuk tegesan terus muni iku ngajine mbek Nabi Khidir. Tapi sing ngomong wakeh, aja siji loro. Mustafa WA. Telah ketemu wali baru. Rambutnya keriting. Sering diparang tritis. Nah, nanti WA reaksinya macam-macam. Iku dulu wong ngutuk tak pancen wali. Wali kok amen parang. Tapi nak jare sing percaya, ora, Nabi Khidir kan senane pinggir segoro. Semacam-macam lah. Enggak mesti pro dan kontra. Ya, iku anu takdir kan. Tapi kalau ulama kan jelas. Dia di Parangtritis, misalnya Mustafa milih di Parangtritis, roh wong buka aurat dikandani, "Bu, niki hisabe berat," diklambeni lah, diklambeni, diwarahi cara ibadah. Syukur-syukur gelem diwayo, urutannya jelas, kefikihannya itu jelas. Jadi ya sok apik, pokoke intine ulama iku apik. Ayo milih dadi ulama apa dadi wali? Ayo milih dadi ulama wali. Masalahnya pilihan ora ora tetep ora kasil, wis milih lah tetep ora kasil. Ora iso kabeh wis. Mulane kula nu nek ana wong, aku jek eling betul dawuhe bapak. Wong terkenal dadi wali, mbek terkenal dadi ulama. Yo Islam yo untung terkenal dadi ulama. Coba saya misalnya terkenal wong alim. Saya berkali-kali orang mau khataman Ihya datang ke saya, "Gus, kula badhe khataman Ihya, syukuran kepengen sanad saking jenengan. Kula tak mau Ihya teng ngarepe jenengan." Baca. Saya kemarin diundang di Pondok Peloso juga baca Ihya. Terus beberapa Gus, beberapa putra kiai, "Gus, kepengen kula untuk sanad Ihya saking jenengan sing liwat Mbah Mun tak bacakan." Berapa kali pertemuan. Terkenal ulama kan orang mau tanya kitab apa. Terus setelah baca Ihya yang untung siapa? Islam. Karena di situ ada keterangan cara bela Islam kayak apa, kewajiban jihad itu proporsinya kayak apa. Nah, terkenal wali ora, wong gawe toko eling kowe. Dungane mandi bah iki. Terus template 10 juta. Dungane bah, yo yo masya Allah mubarak. Bar ngono. Wali Indonesia lah maksudnya, wali bahasa Indonesia. Kecuali wali bahasa Arab di kitab-kitab, memang maksudnya wali ya. Kok Syekh Abdul Qadir Jilani wali, memang ulama betul. Beliau tiap hari baca 13 kitab. Syekh Abdul Qadir Jilani itu zaman terkenal wali sedino ngorek kitab 13. Itu termasuk nahwu. Rumangsa Syekh Abdul Qadir sampean manakiban koyo kowe bar iku mangan pitik mulai. Wah, iku entuk 20.000 terus mulai ora ngono iku. Syekh Abdul Qadir ora men manakiban wae. Syekh Abdul Qadir iku sedina mulang 13 kitab termasuk nahwu. Jadi gak ngarah ini salah tasrif kafaro yakfuru, ora ngarah. Ora ngarah lah. Wong sedina iku sinau nahwu. Dadi tasrifan istafala yastafilu istifala. Di sini musuh. Ayo, fa'ala yufa'ilu taf'ila. Nah, af'ala yuf'ilu. Alah, insyaallah cek eling. Betina ngono. Dadi nahwu murid-muridnya ya anak betina ya rame. Farroha yufarrihu tafrihan tafrihan itu ngono betina. Sing repot tak mulai doa paling mulai pikir masa masuk. Nah, itu sak ini mesti London mergo oh tasrifan terus kena muktal apa mudhoaf. Nggak mesti mikir. Wong pinter lah mesti mikir. Lam yartadda apa lam yartadi? Mesti mikir. Ayo kena maca lam yartadda apa lam yartadi? Ya kemungkinannya loro, nak sangka madi irtada yartadi, berarti kan nakis yai, berarti lam yartadi mergo hadfu harfil illat, mergo partainya manqus. Tapi nek sangka irtada yartaddu berarti macane lam yartadda, perkarane mudho. Lah, aku bedino sorokan mesti banget alime ora. Jadi misalnya kok semua bab bab rida, walam yartadi, orang nganggo irtida, mergo mesti nakis. Mergo irtada yartadi irtidaan. Tapi nak irtadda yartaddu kono lam ya lam yartadda. Mergo mudho. Doa. Sorogan gunane ngono. Lah nek doane ya tak tampa sorogan. Nak kepen isin ayo. Mesti kepen alim mau kepen isin. Lah biasa cobaan ra konangan gara-gara sorogan. Ayo nak kepen sorogan mbek aku ya tak tampa, tapi mau kepen alim mau kepen isin, ayo jawab. Ora usah yo. Kepen alim mau kepen isin. Wisan Mus, biasa khotbah pah-pah jebule ngaji sorogan. Ayo sing bener. Mulane ben cah cilik-cilik wae sorogan mbek aku, bocah aliyah aja. Salah yo pantes. Ya tahu kula diparani kiai wis sepuh, Gus kula ben sorogan ben ampun, Mbah. Kula sungkan. Mboten ampun, Gus. Nak salah Gus salah nomor ketuan, Mbah. Matane wong tenan. Saiki kula nate beberapa kali duwe santri tuwa. Dal syaratnya iku kudu muridé sing maca, ora oleh kula sing maca. Ngaji ngeten iki ngaji level B ajane ngaji sing top iku muridé sing maca. Lah anak wani ayo. Ayo, sida ngaji apa sida isin? Ayo milih. Tapi kelas A tenan. Dhisik Imam Syafi'i ngaji Imam Malik rumangsamu Imam Malik sing maca mboten, Imam Syafi'i sing maca. Terus sing ra iso dikono mburi mbek Imam Malik. Imam Syafi'i ngaji kok pol mburi. Terus usul ya Imam Malik, "Idzan lana an nuqri'a kitabakal Muwatta." Kasih izin saya supaya saya baca Muwatta. Terus dari Imam Malik, "Iqra ala hadza." Dan bukan maca ning gone guru senior. Imam Syafi'i rodok ngotot. Rodok kotok Imam Syafi'i, ora rodok nyen kotok tenan. Mboten, kula niat ngaji jenengan kon setor be ustad. Imam Malik mulai rodok mangkel, bocah iki piye karepe? Dia ini pertama teko. Terus takoki, "Min ayyi an anta?" Kamu orang mana? "Min fata Quraisyin." Aku marga Quraisy. Dan itu rahasia umum kalau ulama itu sangat menghormati apa? Marga Quraisy. Apalagi marganya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya ngaji diwaca iku apal macane bener. Ora diapal lho, pancen roh terkibe, maksud kok nang koyo kowe kan diapal. Semenjak niku terus "Innalaka la sya'nan wa innalaka la nuron fala tutfi'hu bil maksiyah." Kowe ben akan menjadi orang besar, maka jangan matikan nur kamu dengan maksiat. Jadi tradisinya gitu. Ini saya tahaddus bin nikmah. Ini saya bukan sombong, ini tahaddus bin nikmah. Kenapa saya diterima Habib Umar ketika baca kitabnya? Saya belajar kitab itu lama sekali. Saya bacakan di anak-anak Sarang. Saya itu pertama dapat dari muridnya Habib Umar, beliau ingin belajar itu sama saya dikasih. Setelah dikasih saya takriri, saya pelajari sama anak-anak Sarang, termasuk sama ponanya Lukman, itu cucunya Basibir. Banyak sekali anak Sarang belajar kitab itu dari saya. Kalau ada yang ke Yaman tak titipin supaya membelikan kitab itu. Setelah saya takriri, saya apa terus beberapa kali sebetulnya saya ketemu Habib Umar di Jakarta, tapi saya tidak sowan di Langitan ya pernah saya tidak sowan karena saya apa ya, menghormati kiai-kiai sepuh. Tapi pas di Semarang, delalah saya itu diminta sama panitia supaya ketemu. Kebetulan ketua Badan Wakaf Unissula itu banyak yang kenal saya. Hanya kitab itu tak bawa. Jadi Habib Umar utama itu baca takriran saya. Saya itu baca punya takrirannya banyak. Maksudnya tulisan tangan saya itu dibaca beliau banyak. Makanya beliau tahu kalau kitab itu saya pelajari. Terus bentuk penghormatan beliau kerso nulis di kitab saya. Orang kok gaya-gayaan baca kitab itu. Nah, ngono akeh tunggal tuku ning toko terus itu pasti gak mau. Saya dulu minta ijazah Mbah Mun Al Ulama Al Mujaddidun, saya pelajari, saya khatam. Saya ajarkan di santri saya ya khatam. Beberapa kali saya punya takrirannya. Baru saya minta ngaji sama Mbah Mun, terus disuruh baca, terus ya sudah, terus dikasih ijazah. Nah, itu ijazah level A ini. Nah, kena gelem ya monggo, mboten masalah. Nah, ra gelem ya sing ngene iki. Teko ngaji bar mulai nyate klathak, alhamdulillah bar ngaji. Sekono pokoke lapor bojo, wah bar ngaji, ngaji yo apa? Pokoke ngaji ning Gus Baha enak. Lah ya nerang nopo? Gak perlu. Gak perlu, iki lho rekamane. Aduh. Murid tak do ngene iki piye? Angger kon nerangno wong liya seribet ya tak kei file. Takok barang. Ayo kelakuan ngono to, ayo. Nggak kelakuan ngono to. Milih nerangno apa milih ngekei file? Repot, repot. Jadi saya itu kok kitabnya Habib Salim As-Sadiri juga gitu. Saya punya, tak sinaoni, tak takriri. Tapi beliau karena sudah intaqala ila rafiqil a'la, saya tidak sempat ketemu. Andai kan ketemu saya berani ya setelah saya nakriri karena itu. Ya begitu, Imam Syafi'i ngaji sama Imam Malik itu setelah khatam Muwatta beliau hafal, baru ke Madinah nyari Imam Malik. Orang kok ora hafal iku gak sangu deh nih. Sangu apal maksudnya, sangu apal paham lagi ngaji Imam. Dan senenge aku, kowe apal Jalalain wis alim terus ngaji ning kene, masyaallah kaya apa nikmate. Tapi mesti tak jamin wong loro sing ngaji, yakin misalnya ngono. Nganti ngaji jebule akeh ngene mesti gak partaiku. Dong toh tersinggung toh. Kita ya dong santai. Ah, gak harga diri. Mulane kula gojlok gak haram karena wis sing digojlok ora harga diri, ya santai. Saking apike atine menawa dadi gak gampang gelo. Qalbin salim wah. Jadi dhisik jenenge ngaji ku ya ngono iku kabeh. Dadi Imam Ghazali ya gitu, sinau kitab Imam Haromain, alim apal baru ketemu. Jadi ketemu ya cepet banget. Ya, akhirnya gurunya langsung ngekei ilmu sing kelas A karena wis ketok murid iki paham. Makanya Habib Umar bilang ke saya diberi izin fi ta'ammuli hadzal kitab wa tadabburi ma'anihi karena memang beliau tahu kalau saya punya takrir, beliau sempat baca beberapa halaman. Dan itu memang adatul ulama. Jadi disinauni dulu baru ngaji. Dulu saya ngaji Wahab sama Mbah Mun saya sinauni dulu, ngaji Ihya saya sinauni dulu. Jadi saya tinggal ngecek. Tadi misalnya saya nerkib rofa kok Mbah Mun rofa, saya nasab Mbah Mun nasab, berarti saya benar 100%. Tapi nak kowe misalnya bengi buat terkib rofa kok Mbah Mun mau jer, berarti tekem cek kuali. Rofa kok mencolot jer kan terlalu. Misalnya man iku wong, bengi mbok min. Itu kan terlalu. Man iku maknane wong, min iku dari kan. Kaceke ya kakean le dul dul apa? Paham apa? Sing repot nak kehilangan titik. Hayatun ulo. Padahal tulisannya habbatun biji. Mulane dadi guyonan, salah titik jadi mati. Ana murid tuh gobloke ra karuan, dikandani gurune, habbatun sauda dawaun min kulli da. Dadi biji hitam iku dawaun min kulli da. Jinten apa? Hitam. Kita pendek ini hayatun sauda. Oh, dawaun. Wah, akhirnya golek ulo ireng. Lah, sing jenis ireng ku kobra. Oh, wong ijazah dekne kitabe apa? Hayatun sauda dawaun min kulli da. Dadi maknane ya utawi ula sing ireng iku dawaun. Bareng golek ira ireng tenan, dekne pede wae nyekel ngobat to. Dekne kan ora kepikiran nek iki beracun, wong dekne kitabe obat. Nak hayatun iku obat. Cekel dicokot ya wis, taqabbalallahu minna minkum taqabbal. Mulane dadi guyonan ngaji sing tahqiq salah titik nyawa melayang iku. Dadi apa, salah titik nyawa melayang. Mergo kitabe habbatun sauda dawaun min kulli da. Utawi apa? Habba iku biji sing ireng. Kitabe dekne hayatun ora dijekno. Ora dijekno terus golek hayatun. Niku korban kamus sih. Mana bener ki ngaji mbek guru ini bener. Jadi nak kitab salah tak benerno. Tetep mambu loh, no kitab tulisan salah mambu. Ya, gelem ora, ayo nak ngaji sorokan. Kepentok ilmu, pentok isin. Kemungkinane yo. Golek isin yo haram. Ora usah, ora usah, ora usah, semari perkara tok wis. Malah ras. Gak usah ya, yo. Wis ngaji ngene-ngene wae wis ganjarane kelas B gak masalah. Kelas B agar terus wis poinnya naik. Ya sing seneng ulama ya karena ulama iku sing haliyae amaliyae cara zahir iku sing nguntungno napa Islam. Sementara wong sufi-sufi ya sufi-sufine dhewe, ibadah mlebu swarga ibadah. Mulane ngene dibuli, mikire ulama luwih apik timbang mikire wong ahli ibadah, kacek pinten? Ibadahe pinten? 60 tahun. Ya mesti wae lah. Misale kowe swarga, swarga wae. Misale Mustafa wiridan terus paling mlebu swarga. Mos mlebu swarga glundeng. Kenapa kok mlebu swarga? Mergo amen wiridane nang masjid. Tapi nak ulama, ulama mulang ben wong paham carane sholat, carane zakat, cara nyembelih hewan yang benar. Iku kuwabeh jasane ulama. Ngancani wong wangkot gelem, wong sombong gelem, wong fakir gelem, wong sugih gelem, wong melete gelem, wong keriting gelem, wong gendut gelem. Sing penting kabeh iku belajar li ihya'i ulumiddin, ngurip-ngurip agamane Pangeran. Nang ibadah gak. Ibadah dhewe wis baris. Wis gitu-gitu tok. Tentu seperti ini ya baik, tapi nggak akan menandingi kebaikan. Ulama. Mulane sampai patah piye? تفكر ساعة خير من عبادة 60 سنة. Padahal saat maknane ora sak jam, mau sak mongso. Jadi 5 menit bisa saja 10 menit. Kiai saiki wae muni ساعة niku sak jam iku keliru. Wong dhisik ora ono jam kok. Mosok Nabi ngendikan والساعة 24 دقيقة 20 apa 1 jam itu sama dengan 60 دقيقة berapa? 60 ya ora ono Nabi. Dadi ساعة itu udah sak mongso no. Padahal jadi ulama mikir 5 menit, 2 menit itu wis sak ساعة. Iku luwih apik timbang ahli ibadah pinten? Nah, bayangkan kalau ulama mikir sedino. Orang mikir carane golek nafkah kok ora ulama iku, amen mikir kerja Gojek apa adol pitik. Iku ora ulama, iku pedagang. Apa mana mikir ngene, aku nak penampilan ngene ben menarik publik, terus engko fee-ne akeh. Tambah ra ulama, iku maklar iku aneh-aneh iku. Malah mikir penampilan bentuk akeh iku malah ra ulama iku apa? Maklar iku. Tapi ya lumayan, maksudnya lumayan iku rame-rame Islam, tapi wis ra ulama. Malah ono penampilan bareng dipikir. Mun kula terusno ya. Ya nek sorokan gak apa-apa, tak buka. Aja ya ben gus-gus sing nom-nom ya. Sing tuwa wis kliwat iki. Nah, takoki kok ora alim piye? Gak sungkan, Gus, wae asline iso, cuma adab. Ya tak warai carane nutupi. Kenapa kira mulang tafsir? Sungkan, adab ya, Gus Baha. Jadi kesane ora krana bodoh, tapi apa? Adab. Ya ngono ae takoki wong. وقال Khalil Ar-Rasidi ولا يحصل lan ora hasil apa تفكر mikir إلا بمداومة ذكر اللسان kecuali krana nglanggengno kelawan nglanggengno ilinge lisan مع حضور القلب semertane tumekane ati. Dadi dzikir iku ora kasil kecuali napa? Ya lisan ngomong, ati hadir. حتى يتمكن sehingga tumencep apa الذكر dzikir في قلبه ing dalam atine wong. وحصول هذا القدر te hasil ikilah kadar متوقف iku kandhek على معرفة ing atase makrifat ning Allah Subhanahu wa taala. إذ متى لم يعرف. Krana nalikane ora ngerti sapa wong ه ing Allah كيف hale kaya apa يتمكن dadi kuat apa ذكره ilinge wong بقلبه ana ing atine wong ولسانه lan lisane wong. والمعرفة te ma'rifat كما قال Ibrahim Ar-Ruqi kok dawuh Imam Ibrahim Ar-Ruqi هو إثبات الحق utawi kang aran makrifat iku إثبات الحق iku netepno Allah taala على ما ing atase perkara هو kang utawi Allah taala iku عليه ing atase ما. Terus Allah menawi iku خارجا dat sing keluar عن كل موهوم saking barang-barang sing disalah cipta. Jadi ini paling angel. Sing diarani ma'rifatullah ya apa? Menetapkan Allah dengan sifat yang memang Allah bersifatan dengan sifat itu dan Allah kita keluarkan dari tuduhan-tuduhan atau waham-waham atau pikiran-pikiran salah yang dikembangkan oleh kelompok-kelompok yang salah. Mesti rungokno tenan ben kita dadi wali. Dadi wali apa dadi ulama? Dadi wali sing kau ulama, aja dadi wali sing jalur bahasa Indonesia, repot nak wali bahasa Indonesia. Ya mau, ibu-ibu ratus ngono wis amben ning gunung ndihen. Kowe milih dadi Gunung Kidul apa milih sing ning segara? Gampang di cara populer ruhen dadi wali. Kon kluyar-kluyur ning segara apa ning gone gunung? Gampang di nek ning daerah kene gampang di. Gunung. Gak gampang di. Mau menyolongi pelem malah dadi wali. Malah menyolongi pelem malah. Wali kok nyolong pelem. Oh, makome wis dhuwur kabeh ملك لله. Wah. Iku gak makom dhuwur, makom sesat. Ya tak warai ma'rifatullah ngeten. Di Quran kan sering ada kata سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. Rungokno tenan ya. Allah itu kan zat yang tidak tersentuh dan tidak terlihat. Ya setidaknya di dunia ini Allah kan zat yang tidak tersentuh, tidak terlihat. Resikonya adalah orang menerangkan Allah itu dengan khayalnya. Dengan apa? Sehingga Allah disifati macam-macam. Ada yang mengatakan Allah itu tiga, trinitas. Ada yang mengatakan Allah punya anak. Ada yang mengatakan Allah itu logos, logos itu pemikiran. Sehingga Allah itu tidak zat. Berhubung Allah logos bersemayam ning Isa, ning Yesus. Makanya ada lahut, ada nasut, ada Kristen Trinitas, ada Kristen Wahdatil Wujud, macam-macam. Nah, ulama itu disuruh menetapkan Allah sesuai sifat yang Allah di situ. Maksudnya sesuai sifat yang benar-benar sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu tidak gampang. Sehingga orang soleh itu tidak cukup. Makanya orang soleh kalau tidak ada ilmu, kemungkinan jadi wali itu kecil. Karena pasti dia punya satu kesalahan besar dalam nyifati Allah. Orang kok mungkin, pasti punya kesalahan besar dalam nyifati Allah. Di hadis Muslim, Sahih Muslim termasuk hadis Sahih. Itu ada riwayat unik ya, Fuad. Unik betul. Ada orang tuh sujud ki Misbah, ya sujud betul kepada Allah. Dia sujud diinjek sama pemuda tanggane, sing pemuda ini cah nakal. Ah, sujud ora mari entuk duit, pokoknya diinjek. Si Soleh ini terus marah. Saya ulang lagi, si Soleh ini marah. Terus dia bilang gini, "فوالله لا يغفر الله لك." Demi Allah, Allah tidak akan mengampuni kamu. Katanya pakai Allah loh ya, bukan bukan saya tidak ngampuni kamu. Kalau itu malah bagus. Atau muni jancuk kowe malah apik. Kakekane kowe malah apik karena di atas namakan dirinya. Tapi dia sumpahnya والله لا يغفر الله لك. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Ada kata Allahnya. Saat itu juga Nabi di zaman itu, saya ulang lagi, Nabi di zaman itu memberi wahyu ke Nabi itu, Allah memberi wahyu ke Nabi itu, قل لهذا الفتى العابد، من ذا الذي يتألى علي ألا أغفر ذنوبه. من ذا الذي يتألى علي. Kata Allah, Allah tersinggung. Katakan ke pemuda yang ahli abid itu, bagaimana mungkin dia mencatut nama saya hanya dengan status saya tidak bisa maafkan seseorang? Tidak bisa. Yang nginjek dia saya maafkan dan dia ibadahnya tak lebur, tak kosongkan, tak hapus. Makanya kelompok kelompok yang ekstrim tuh mikir, "Oh, nyifati Allah kok karepe dhewe." Misalnya Ruhin mangkelno aku, padahal ngajine mbek aku, terus aku mangkel, "Hin, Allah ora bakal nyepuro kowe." Loh, bagaimana saya bisa mencatut sifatnya Allah hanya tidak memaafkan? Memangnya saya Allah? Kan terserah Allah, ya يعذب من يشاء ويغفر. Nggak bisa kamu nyifati Allah hanya sepihak sesuai kemarahan kamu. Lah ya cah nom iku saking ngamuke, "Demi Allah, Allah nggak maafkan kamu loh." Allah kok mau disifati ra memaafkan, padahal Allah bisa saja. Atau mending ngene, "Jancuk, wong kok fasike ngono, ngidak-ngidak aku." Atau tarung menisan. Preman lah kamane. Tapi ini kan kita nyifati Allah kok ngono iku piye kan? Dong tuh sampean. Enggak boleh, kita tetap nyifati Allah كما وصفه بنفسه في القرآن. Allah nyifati dzati piye? يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. Ya sudah, Allah selamanya akan kadang يغفر, akan kadang يعذب. Dong ya. Gak bisa kamu benci seseorang terus Allah mesti nyiksa dia, gak bisa. Paham ya? Lah, itu artinya apa? Sing diarani ma'rifatullah, kamu nyifati Allah sebagaimana sifat yang Lah, supaya aman gimana ya? نصف الله بما وصف به نفسه في كتابه الكريم. Kita nyifati Allah sebagaimana Allah mensifati dirinya di Quran. Nah, kalau tadi kan anak muda yang sujud tadi kan dia nyifati Allah dengan marahnya. Terus Allah disifati لا يغفر أبدا, nggak akan memaafkan selamanya. Ada nggak sifatnya Allah seperti itu? Nggak ada. Artinya yang ada adalah يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. Lah, iku wong soleh-soleh kudu eling. Wong soleh kelakuane ngono iku, mun Islam sing sok ekstrim-ekstrim. Sok bener dhewe itu senane ngono, angger musuhe لا يغفر. Itu apa-apaan. Mulane koyo kula masih sampean ngajine wis ngene iki ra iso, ilmu ora manfaat. Ora iso, iso wae Allah maringi manfaat. Gara-gara rapati alim manggon Papua jadi kiai. Kenapa ngene Papua? Ning Jawa sedintai Gus Pak. Pindah. Ora apa-apa, ora masalah. Allah ya seneng ae. Pinter ya bisa nyari tempat. Gak iso dadi mufti ning MUI Indonesia, ning Korea. Barangan wedhus neh ora masalah. Kalau nanti ketemu mufti nih teng Boyolali. Kulo riyen mufti lho, saat dia ngon wedhus. Tapi teng Korea, Gus, wah, matekno wong. Guyon ini. Wis gak apa-apa, ke zaman mufti ikhlas ya swarga, angon wedhus ikhlas yo swarga. Sing mari swarga ora mufti ini, ikhlas ya. Wah, yo Gus cocok. Ora cocok piye, fatwane nguntungno kowe. Fatwane nguntungno kowe gara muni ra cocok piye. Lho, bedane apa ya? Kowe mufti ya golek ridane Allah, angon wedhus golek ya wis. Kowe lagi rukun mbek bojo kelon ya golek ridane Allah, dineng mire ya golek ridane Allah. Mergo ngindari konflik ya ibadah. درء المفاسد مقدم على جلب، timbang ning omah bentrok pergi. Ibu ngaji to apa lah, pokoknya metu. Jadi Allah tuh gak suka kalau disifati sesuai seleranya yang nyifati itu gak suka. Coba orang Yahudi, نحن أبناء الله وأحباؤه. Kita ini kekasihnya Allah, gak mungkin disiksa. Allah ya duka وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. Ketika orang mukmin mengklaim ahli swarga tapi kurang ibadah, Allah ya duka. Artinya tidak hanya orang Yahudi Nasrani, ketika kamu membayangkan masuk swarga tanpa amal soleh, Allah ya duka تلك أمانيهم. Ya duka. Coba Nabi kalau duka mbek wong mukmin, الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Tapi wong sing goblok adalah dosane akeh وتمنى على الله الأماني. Tapi khayale ning Allah dhuwur. Kayak kowe nih lah, ora tau ngayal dadi wali, ora tau ngayal mlebu swarga, pokoke urip. Bar ngaji mau ning apa klathak, sebar iku kancanan, tukar-tukaran nomor, damai. Gak penting swarga neraka, gak penting, penting relasi. Amit amit tenan di murid kowe, amit amit tenan Yesus. Ngaji sabar, pokoke di murid kowe ngaji sabar. Aku ora tau roh diskusi cocokan makna, mau Gus Bak maknane apa ora tau. Akhir diskusi ku mesti yo tuker-tukeran apa? HP mbek kenalan. Urung tau aku ketrucut roh. Mau Gus Bak maknane apa? Perkara mau gara harus takok. Lagi makro ana dhewe. Allah karim, ya Allah, ya Allah. Amit amit tenan. Tapi ngono-ngono umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kabeh dititipi ngrumat umat Kanjeng Nabi, wis kula serido sak rida-ridane. Kula de guru Mbah Mun yo sabar, de bapak kula nggih sabar, ibu kula ngrumat santri nggih sabar, mbah kula riyen ngrumat santri nggih sabar. Mbah Mun nasihati kula dadi kiai rumuse sitok, ngempet. Wes nuruti wong-wong mari lara ati, pokoke ngempet. Engko nek kulino ora wis borok mati rasane. Maksudnya suwe-suwe ra tangan-tangan bener. Oh, pertama yo kecewa kaji kok model ngene iki. Tapi suwe-suwe kulino, suwe-suwe ya alhamdulillah. Ya, jadi tadi ya, di hadis Muslim itu ada orang sujud diinjek orang lain. Terus dia bilang, "Allah tidak akan maafkan kamu." Ternyata Allah tersinggung karena hanya disifati sepi. Allah tetap bisa يغفر, bisa يعذب. Ya sudah seperti itu. Kira oleh nyifati Allah sepihak nurut emosimu, tidak bisa. Tetap Allah dengan otoritasnya يغفر لمن يشاء ويعذب يشاء. Ya sudah, Allah tetap sebagai Allah, Allah kok mbok atur kowe. Lah, iki sing kadang-kadang wong soleh ku ora roh, mergo ora ngaji. Mulane kok kula maksudno sampean yo ora wani. Iso wae barokah bodho iku malah tok ndi-ndi. Akhirnya ngiyai ning Korea, ning Papua, ning wis tahu diri, terus kompetisi di Jawa ketat, lengser. Enggak apa-apa. Enggak masalah. Yo jelas yo ora masalah yo. Yes, pokoke. Jadi sing diarani makrifat itu apa? إثبات الحق على ما هو عليه خارجا عن كل موهوم. Lah, ulama ahli sunnah itu pinter, daripada ke mikir kangelan, di antara sifat yang dikenalkan ke kita apa? مخالفة للحوادث. Pokoknya Allah ora koyok makhluk. Daripada nyifati potensi apa salah, ya sudah, nak nyifati Allah ku piye? Duwe sifat kamalat, sifat sing sempurna, sempurna, lan Allah persifatan kabeh iku مخالفة للحوادث. Iku pintere ahli sunnah wal jamaah ben aman, napa? Ben aman. Ben kira bayangno Allah tuh kayak apa? Mergo مخالفة للحوادث. ومجاري الفكر utawi lumakune pira-pira pikiran كثيرة iku akeh. فمنها وهو أشرف العالم. الحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. الحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. الحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. الحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. الحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. الحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. الحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش.